rayune jati yen eling goblok bacok ngono ya lano. Ya. Modiar kae. Pedhot gulumu. Oh. Lewat meneh, Mbah, Mbah. Matamu iki mbok yo di lekno teng ombo to, Mbah, Mbah. Oh, bocah. Wis ngene. Wacok sing tenanan ku le. Wong iki yo nalus. Hewat nombah, mbak hewat tuh goblok. Alam aku ngedeki, odiah dulumu tenan eh. Coba sampun kapiar sonten ngarso panjenengan sami.